diuyok-uyok ki piye ki aku. Ye. Do nafsu ora aku. Wah. Wah. Ora nafsu minggir-minggir ki mah jijik iki mau. Ayo, sing mempeng banget wis ben. Aku pengen nek ciri ki piye lho. Lagune ono sing 500an ora katokan. Oh, 500an. 500 tanpa ketan 5 ora katokan. Ora kerumuh aku masalah. Yo lho, lu nyanyi yo ora mutu. Gimana cendol daun tanpa cawet yo? Yo karo kuwi barang. Tanpa. Tanpa cawet. Yo, mangga. Ngopo ben? Ngopo? Jangan liliput aku. Rodo adoh kene anjlok ngenani sikil loro tenan lho iki. Ayo medun, medun, aku yeah. Ndak tiba. Iya. Kok godolanan to aku? Adik jangan nakal ya. Aja godolanan to, Cah. Langsung wae. Ya ora, ya ora langsung. Men meriahi godolanan sik. Aduh ya. Keri. Sabto pandita ratu. Oh. Ah sing nyanyi mau aku malah tandek. Aku iki gaweanmu ya aku sing nyanyi. Iki yo mboten kula rene iki asli. Ya Allah, bareng ana sabar ya Allah. Piye meneh iki? Eh malah kaya ngunggahke dispenser lho. Masuke meneh. Kurang ajar tenan. Ora iki. Wis ben lho Mbak Yu, wis ben lho. Wis ben wis pengin tenan kowe. Kandang. Oke, tak nafsu banget aku ben. Kerie aku. Kaya piye to? Ning ya wis ben suwe ra dijunjung aku. Wah, apik ta ini. Wah. Iki kata-kata yang menghimbau iki. Kode keras iki kode keras. Matur sembah nuwun Allah. Luar biasa. Yo meriah yo mak. Panjenengane Pak Haji Dam Samami nek gawe acara pancen luar biasa no. Yo yo pancen bener. Heeh. Ning iki wis wajib matur nuwun. Yo. Wajibe matur nuwun piye? Biasane nek wayang ngarepe kuwi lagu dangdut. Engko rampung dangdut wah penonton iki wis kaya dilatih kirik kae no. Ya. Ning luar biasa iki isih padha ajeb tegese masyarakat Bantul lan sak kiwa tengene iki kejaba tresna karo lagu-lagune Mas Didi Kempot ning ya ora ninggal marang seni tradisi ya kuwi wayang kulit. Ya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Heeh. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan karo penyanyi Bapak Haji Dam Samawi sing wis kepareng
nimbali karo awake dhewe. Ya ngono ya Mak. Iya. Kanthi adicara ya kuwi resepsi wong cilik. Ya. Kabukten sing padha rawuh sak lapangan meh kemput nok iki nok. Ya matur sembah nuwun tanpa pindhan. Heeh. Ya iki mau wiwite wis kewengen. Ya. Jane aku mau dinehi ancer-ancer supaya wiwite kuwi jam 10. Ya. Aku meso ngenyang mbok setengah 11 aku yang ngono. Penak men kowe le nyambut gawe. Lah ya saking gayenge kok ya ana wong aku ya pecinta anu apa jenenge iki lagune Mas Didi Kempot. Aku mau jane arep nyumbang nyanyi. Oh. Ning ora wani. Ha iya. Ya wis ora dadi ngopo, Pak. Heeh. Iki bintang tamu ana 3. Sapa wae? Sing didhawuhi karo bapak-bapak panitia menyang Mas Wisben, Mas Junet karo Mas Aduh telek kebo. Iwak kebo. Heeh, iwak kebo lali aku. Oh iya. Matur suwun. Heeh. Menku padha ngaturake wigatine bengi iki nok. Ya. Ayo padha diaturi supaya aja meneng. Monggo. Mas Wisben, Mas Junet. Ya. Engko bek kolaborasi karo sinden-sindene awake dhewe. Ya, pancen bener. Heeh. Ayo. Ya. Ayo, Bek. Nyuwun sewu. Nggih. Yo Mbok ngucapke sik nek juara ketemu. Oh, minal aidin wa faidin, mohon maaf lahir dan batin. Nggih, sami-sami. Di bulan Sawal. Iya. Karena wong Jawa kuwi ngomongi Sahwal, sahi lunas, wal ki ucul. Dadi nek ndek utang Sahwal, wis mesti ucul. Ya nek ucul. Ora ning nek cah telu ngene iki. Iki rak resepsi cilik. Resepsi wong cilik. Wong cilik sing katut wong cilik meng aku lho iki. Hah? Hah? Gede-gede kabeh iki. Kowe cilik ning boros go nuntu rek kowe iki. Lho, borose mergo apa? Hah? Mergone? Ah nek liyane iki gingsul ping 2, 3 iki gingsul kok 16. Boros kowe jenenge. Ora apa ning sing penting kene Bantul. Iki kene iki sing asli Bantul ping Aldo. Asli Bantul asli. Nek iki sing jenenge tlatah Bantul kuwi sing kondang ngerti Aldo. Bantul warung. Lho, jarane desa-desa Bantul ngerti. Bantul kejaman dhisik kuwi ditata jeneng-jeneng kampung kowe. Sing dhewe seneng ngerokok kuwi ben ra ganggu kanca-kancane digekke sisih kidul cerak laut. Oh, jenenge oh. Mula kampunge jenenge Kretek. Ora ana kampung filter. Ora ana. Kretek kidul ya gitu. Terus neng kono dipilih meneh sing pinter-pinter digekke lore. Kampung endi, Jo? Pondong. Pondong, pondong. Halo pondong. Oh, pondong. Ah ngalor meneh sing dhewe seneng dodolan digekke kono kampunge jenenge Bakulan. Bakulane warna-warna ya. Oh, wingi ana sak dol pitik. Heeh. Ora payu 3 dina. Apa? Ah kene iki nek prapatan. Apa? Pal batang. Oh, Bakulan ngene pal batang. Bakulan ngetan. Heeh. Iki ana kampung desa sing rupane kaya Aldo. Apa? Barongan. Ora mbemu. Iya. Halo. Aku ki yo mengenal Bantul sithik-sithik. Kono ki cedhak alun kono kuwi, ngetan pasar ngetan. Pasar ngetan. Kono ana lapangan. Kono ki biyen nanggur kampung nang kono gaene rondo dodolanan kuwi, remi. Kampunge jenenge Kasutan. Pasutan. Kasutan pas bodo-bodo do nyumet mercon. Nang kono kae yo jeblukan. Jebukan. Oh, jebukan, jeblukan. Mbak Kulan ngalor. Terus kono kae kampunge do tabrakan. Bus, bus. Mula jenenge kampunge Gabrusan. Gabrusan. Heeh, kuwi mengalor. Ngalor. Mm. Ngalor. Ngalor terus. Ngalor terus tekan daerah nggon piramid kono kae. Piramid, lah kuwi kaya rupamu prapat. Apa kuwi? Druwo. Angger jeme tok tiba aku to, Ben. Ayo kowe aku ngerti kok iki poke engko aku ngerti. Apa bos? Piramid ngetan ana kampung wedok kabeh jenenge Ngipik. Ha ta. Ora apa-apa anggere anik ra melu aman. Bang. Aku tak delok anggere anik ra melu aman. Berarti piramid ngetan ngetan wae wedok kabeh nggih. Wedok kabeh. Uga cerita karang kajenge malah lanang kabeh, bos. Endi? Lho, manukan. Aku iki ketemune ning jalan Kaliurang. Pundi? 403. Daerah kono kuwi. Andane Bantul kuwi sitok. Cewek wedok ora meng ngipik. Ngendi? Kene iki tembi ya wedok. Tembi.
Nek jalan Bantur ngalor, kuwi kampung sing wong ora iso lunga-lunga. Wis ngendi? Cepet. Jaman London dhisik cepet iso lunga dikeki linggis. Oh, dongkelen, dongkelen. Oh, dongkelen. Kampunge dongkelan. Ah, dongkelan ngalor kuwi wis pas ngono kuwi. Ngopo? Pasti. Rumah sik rumah saku kok iki kok ming kampung terus to. Acarane diaturke. Oh, niku wae nek aturke nek acarane resepsi. Resepsi wong cilik. Cilik. Ki pae Pak Edang Sawam iku wah sing jenenge ngrangkul karo wong cilik wis luar biasa. Semene iki cilik kabeh wong kademen dadi ming sak mlinjo. Angger ra ono ani aman aku. Ket motor goleki ani. Aku karo ani senenge. Moga menikah acarane wonten resepsi. Lha iki panjenengan dipun anu diatur supaya mbiyo warake acarane menika menapa? Ora sik basane apik kowe. Kowe nek kowe sing basane apik. Sik kowe percita tasakuran menawi Bapak Haji Idam Samawi. Nggih, menika ulang tahun. Kalian ulang tahun. Ulang tahun apa, Mas? Ulang tahun Pancasila yang ke-74 dan ulang tahun Pak Idam yang ke-69, Bos. Weh. Apalah aku anggere lunas apalah kok. Nggih, pokoke nek bulane Juni iki mesti tokoh-tokoh ulang tahun Pak Karno ya Juni, Pancasila lahir Juni. Pak Jokowi ya dilalah Juni. Tokoh-tokoh kabeh. Mas Seno ki ya Juni. Oh, tenane. Sing kandha sapa? Jope akeh Juni ngono lho Karno. Oh iya. Nek wingi sepi. Ayo matur sik apik. Ayo sik apik, Net. Nah, Mas Junet. Sing bagus dhewe yo. Bapak-bapak, ibu-ibu, sikile kupak ora oleh mlebu. Ya lucu ya. Tak anu to, aja deyeli nek wong lagi pidato kuwi. Iya. Basa Jawa kena, Indonesia kena supaya penonton ki ngerti. Ben do ngerti, pengerti ana sing ra iso basa Jawa kan badan Indonesia barang. Ono Suriname ya teko. Singkat, padat, jelas. Nek Jawa kuwi kesuwen, suwe penonton. Tadi nek kanca-kanca ning Bantul ngene kan do ngerti kabeh nek Jonet ki iso pidato. Sing penting intine acara ki apa? Ulang tahun karo karo ulang tahun. Waduh tak kekrek cangkem. Sing arep pidhato aku. Iki kekrek ben cangkem padha kowe ngono apa? Pokoke sing aku anggere omong ora usah diyeli to. Iya. Sing wis ngerti ora usah tak sebutke. Oh, dalu menika. Wis ngerti nek iki bengi. Dalu menika. Wis lampune murup dalu. Wis mrongos pekok. Yujiki turu ngorok. Urip meneh. Baya ben kok ya dunekke mrongos. Lah wis bengi anu selamat malam Sugeng Dalu. Ah Mas Jonet ki mrongos bakok sampean ki lemu gagah ompong ayo nggih. Ora ana pilihane ya ta. Kula nggih ompong e. Kula nek anu bos, tiru-tiru jenis motor sing saiki. Apa? Matic tanpa gigi. Ya ora nek jebles Trans Jogja. Eh kowe ya ompong. Aku ya jebles ya, Dok. Jebles apa? Trans Jogja. Ayo. Yang sudah tahu tidak usah disebutkan. Mempersingkat waktu. Bapak-bapak, ibu-ibu. Wah, wis ngerti nek kae bapak-bapak, ibu-ibu. Rawuh kabeh. Kula wonten ning mriki. Lah iya, kowe ning kene penonton ning kono. Penonton kene kebak lho ya. Wis do ngerti nek kowe iki ning kene sing muni ning bolong sapa? Bolong wis tutup. Kandhane yo. Germane aduh soalnya. Lambemu. Ngrumangsi golek nek kula menika namung menungso limrah. Lah iya sing aran kowe celeng ya sapa? Kowe iki menungso lumrah. Dirasa do wong. Rasa. Nggih. Matur nuwun. Weh. Ha kok meh matur nuwun iki lho. Lah kowe meh do gaple wae. Intine anu iki lho, Pak Idam ning kono e. Lah iya nek pidato ning aja nganti nyebut jenenge wong ndak dikira kakake. Oh iya. Dadi ora usah nyebut jenenge. Aja nganti nyinggung jenenge wong. Jenenge kono. Apa meneh anggota tubuh ora ana. Oh iya. Kowe engko dimlebokke ning netizen. Nah. Ndak dadi buli. Iya. Jenenge wong Sugeng. Saya Sugeng parkir. Wis rasa nyebutke jeneng kanca jeneng wong. Sugeng parkir. Pujo lan pujo gawe wedang rolek witore mburi. Pujo ya ana teko kanthi ingkang kanthi seksi konsumsi. Oh. Matur nuwun. Wes gak langsung cek ngono apa? Nggih. Ya ngene wae to. Aku sing bahasa Indonesia, aku sing basa Jawa. Oh iya. Ah ben ngerti sing ana sing bahasa Indonesia ben. Sing mungkin saka luar kota ngerti. Heeh, mono Suriname bareng mau. Iya, diartekke kabeh. Oh, bapak-bapak, ibu-ibu. Aku ngopo? Kowe basa Jawa sing alus. Basa Jawa alus. Jonet sing Indonesia. Bapak-bapak, ibu-ibu. Bapak-bapak sarta ibu-ibu pada malam hari ini. Induk Jawa ya. Jawa. Wonten ing dalu menika. Apik. Sungguh sangat berbahagia. Sungguh ki apa ya?
Saestu sanget ngremenaken manahku. Kita bisa berkumpul di tempat ini. Awak pun piyambak saged makem paling papan mriki. Ape. Kita bisa saling bertatap. Kosek-kosek iki ya salah. Awakipun piyambak iki ndase nendi? Dasipun wonten griya. Kula ora isa terus piye ku. Ndase ning omah kene sikatan piye? Sikatan bali sik no. Pakempal wonten papan mriki. Kita bisa saling bertatap muka. Kita saged anjebresaken rai. Tatap muka. Tatap ya apa? Tatap jebles muka rai. Ayo jebresaken rai. Malam hari ini dalu menika ada berbagai hadiah. Wonten mawarni-warni bebingah yang akan kita bagikan. Ingkang badhe kita dumaken. Yang pertama, ingkang angka setunggal berupa awujud burung kakak tua. Kok manuk-manuk asik. Iki cinta lingkungan. Oh, cinta lingkungan. Apa? Burung kakak tua. Peksi kang masepuh. Apa? Kang masepuh kakak tua. Kakak burung kang mas. Oh. Peksi kang masepuh. Ya penting pun nonton ngerti. Yang kedua, ingkang angka kalih berupa awujud burung puter. Peksi mumet. Puter kang mumet itu. Mumet pokoke muter jagane mumet. Sedangkan yang ketiga, kan ingkang angka 3 berupa awujud burung puyuh. Riane ra ana apa mana? Ra ana. Iki gedhe jur cilik jur. Nah, awujud burung puyuh. Peksi anyang-anyangan. Kok mesti anyang-anyangan? Mesti cerat-cerat anyang-anyangan. Peksi kok anyang-anyangan ki ra ana. Malam ini dalu menika juga dihadiri ugi pun rawi Bapak Kepala Desa Bapak Sirah Dusun. Sirah Dusun. Ayo sebab kepala kepalanya sirah ya nan dusun no ya ayo dan nanti juga lan mangke ugi hadiah bebingah seekor oh. Seekor ya bang setunggal buntut setunggal buntut buntut tikus gak metrus ngawur kok basa Jawa karo iki acarane apa pun aturi lho wis tak omongi to acaranya ini ulang tahun Pancasila karo ulang tahun Pak Idam yang ke-29 dan 69 loh Pak Idam diaturi rawong re fan lo Pak Idam kok iso? Weh anakku wingi lair ceprot tak nyun sewu Pak tak jenengi Idam Samawi weh mbah ape saking ngepene kaya Pak Idam terus bojoku nesu bojoku nesu aku nesune Pak Idam kan tokoh yang bagus Pak Idam ki tokoh lho mah ngono lah iya tak jenengi Idam sama bojoku nesu mergane anakku wedok dia tak tambahi sama Sri Idam penting wedok nanti tambahi idola ya Pak Idam loh kape nek idola kadang kan ngono ngono loh kape tak jenengi kuwi bul wedok anak nggih monggo nih nggih monggo yang dipun selingi nggih Mas nggih monggo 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 Mbak waktune nyrepek Orisa Rumiyin jumeneng monggo ya ngaturake tetembangan ya arepa ya ora padha karo Mas Didi Kempot niku ya sak ora-orane iso nglipur para lenggah no ya luar biasa sing padha rawuh bengi iki ketambahan streaming kuno ya channel Dalang Sena sing nonton bengi iki hampir 6000 piyayi sak dunia wah ya luar biasa dadi akeh banget sing padha mirsani bengi iki ya yo Mbak Orisa yo nembang apa sakarmu bebas iki bengi iki seneng-seneng tasakuran yo sing gayeng-gayeng wae ya. Ya rengu dibawani. Mangga. Memanise merati. Milih salah siji pendamping kuwi lho ndak medho ting tung ding delongop. Apa Mas Jonet apa? Aduh. Wis cocok aku. Iya jelas to sinden ayu iki pendampinge cah bagus. Ora. Ketoke gedhe ngene ning cerdas. Awong cetok kok bentuke kaya plangkok. Lho sampingan kula napa, Bos? Weh. Apa ora sampinganmu apa? Pilot. Pilot piye? Pilot merpati. Pesawat. Dudu ngepleki dara niki lho. Rumangsa. Ha ya pilot rak ya sing anu motor bangkolo ka. Ku nek sik resmi aku pilot enggak berdoro iki lho. Nang lapak-lapak. Halo Mas. Halo sayang. Nan Rien. Sinten? Oriza. Roy Kiyoshi.
Sapa? Roy Kiyoshi. Roy Kiyoshi. Cuma rambutnya gosong ngono kae. Kakak kula Roy Gedeng. Roy Gedeng. Niki rai remuk niki. Dirayu, dirayu. Iya. Dek. Dek. Iya, Mas. Kamu tahu kenapa malam ini lampunya terangnya hanya sedikit? Kenapa sih, Mas? Soale sing paling terang okeh menerangi hatimu, sayang. Oh. Mutiar. Ngoe. Pinter ya, dong rayu dong pinter. Kandan yang di. Marotua gue tak rayu. Sik, aku tak rayu. Marotua gue tak rayu. Oh, saya ini lungo. Lungo saya ini. Dik. Dalam Kang Mas. Bapakmu tukang tukang ojek ya? Kok tahu sih? Eh, kecemplung selokan yang kono, Mam. Sake lho. Wah. Aiki, iki. Ya, iki. Donet, cetrol. Jeremy Thomas. Wah. Kok iso Jeremy Thomas sing opo? Thomas TV. Kowe nek goleki omahku Junet ora ono sing ngerti. Nane, kowe nek goleki aku ning nggonku, desaku iki Jeremy Thomas. Kok iso net? Omahku pinggir gang. Rame buat. Wis, pendak esuk kuwi aku gawe ngewangi bojoku. Oh, ngewangi apa? Mangkel bojoku bar ngombahi. Ombah, tak persi ae. Arep tak sampirke ono wong liwat. Wah, Jeremy Thomas. Oh, kupinge bosok. Kae Jeremy Thomas. Ora Jeremy. Jeremy Thomas. Ngrayu net. Rayu. Dek. Iya, Mas. Bapakmu jual sate ya, Dik? Kok tahu sih? Wedhuse do nang kene iki lho, Dik. Wedhuse gedhe men. Gedhe iki lho. Omahe groso. Omahe kono kae. Asu durana. Lho ora ngrayu. Iki wedhus kok semene iki. Aku mbahne kok. Niki kebo. Tak takon iki. Pripun? Dik. Kenapa matahari terbit dari ufuk sebelah timur? Kenapa ya? Enggak tahu ya? Enggak tahu. Kenapa bulan terbit dari sebelah barat, Dik? Kenapa ya? Enggak tahu juga. Rasah dibek bojo goblok banget kok ora ngerti. Kok iso? Apa ora ngerti? Apa ora? Heeh ya. Apa radeng ya, Dik? Nggih. Kamu suka coklat? Apik-apik. Suka. Ya kene ditu tak tekok kene. Wah! Melarat. Aku keremen to, Mas. Oh, kerean. Wong lanang kok kere iki lho. Karo diteruske. Teruske, Mbak. Teruske yo. Dipenggal-penggal ngono. Ayo, jus niku wedhus-wedhus niku wedhus. Wedhus niku. Wedhus niku. Aja nglinggu snack kowe. Nek wong nek ya terus. Aneh. Pacakane kaya wedhus. Kowe cempene. Iya. Dinaik kesempatan ki wong telu ki kok ngiyep banget wong. Srak suwene urip ora tau weruh wong wedok ayu. Paling-paling wedhus ayu dibengesi niku ae. Nggih. Ana gandhas luwas wirang gane. Oh iya. Manu mengko aku arep ngaturke lagon kagem Pak Haji Idam Samawi. Wah, sae meneh. Yeah. Yeah. Mengko dikurkeno judule yeah. Apa? Bung Karno Putra Fajar. Oh iya. Engko diaturke, Pak. Heeh. Terus muntang muntang manteng tanjenak kang masih roduh wong bangku neno-neno gampang teman ambah beda ya mangga neno-neno kok terus mlebu ndandut ya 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 kok mlebu cidro
Ayo. Panggri ora tenan tak keplak iki. Ya ora iso gamelan kok Gus Citra. Yo. Yeah.
bareng tok tembangke wedhuse dong nglingsor to yo. Ya wedhus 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 kene. Kene wedhus cilik karo wedhus gedhe. Nggih, wah ya kan. Wedhus kondang ning kene. Madhepi aku mau bar petuk bojone. Aduh. Sapa? Banjur ngetke orisa kuwi jan yo beda banget. Yo beda wong ngetke orisa kuwi wah jan pading wajahe iki. Jenenge idepe niku ketok anu damar kanginan. Oh, orisa. Orisa. Salon mau ngetke bojomu kaya alas kobongan. Yo beda no yo. Oh, bojoku kuwi lambene mlarak sempal kok, Nen. Aja keloro-loro ora. Ayo sing ngece opo, Bos? Delok kostume kompak lho. Wah. Jarike wis Sida Mukti. Wah. Yo kebayake Sida Mulya. Apik. Sandale ben sandale Sida Pedhot. Ora samlak mlaku tekan iki. Kok Sida Pedhot? Kompak. Kabeh sing jenenge. Lah kan mau dipun badhe dipun anu? Nggih, menika badhe kula aturaken menawi Bapak Haji Jam Samawi. Oh, nggih. Mriki menika nggih, mriki. Yo sangat-sangat menyanjung sama Bung Karno. Wah, ya mula lagune iki Bung Karno Putra Fajar. Ya Bung Karno Putra Fajar. Menika kur nggih Mbak Cangkir. Kur menika Mars. Menika anggitanipun sinten menika? Anggitanipun panjenenganipun Bapak Haji Sukron Suwondo menika setunggiling pepundhen dalang saking Blitar. Oh iya. Iki karyane panjenengane diaturake nok. Ya. Monggo dibawani kakung sik. Heeh, ku bar kuwi terus guyon-guyon meneh. Ya. Monggo. Mas Katno, yuk. Macan mati ninggal ulang. Macan mati ninggal ulang. Yen to keca Seni Seni Risang Proklamator Aku Risang Proklamator Agung Lian Bung Karno Bela bangsa tekeng pati Sang penduduk Pancasila dasar Nagri. Yo. Yo, sing yakin wae balungane bareng, monggo. Yo. Putra Fajar Riyo Sangka Pemimpitan Cayane Padang Ibu Tiba Tiwi Bela Bangsa Merdeka Besok Kali Kota Kali
mulai lagi. Coba bareng ngerasa nganggo nganu apa jenis ini? Gamelan? Ya men penyanyi Pak Haji Dam le midang atake ya cetho ya satu, dua, tiga, yuk. Bukarno putra pajan iya saka bumi Blitar cahyane madangi bumi Pertiwi bela bangsa mre Indonesia merdeka sukalilo tekaleno tekeng leno Bukarno bapak Bung Karno proklamator lan presiden kang kapisan Bung Karno penyambung lidah rakyat terus kumregah Bung Karno tugas sejarah kemerdekaan. Nah, matur sembah nuwun ya. Ki mau lagu Bung Karno Putra Fajar. Ngono ya, Mak. Ayo pedus-pedus. Ayo Des, ayo Des. Iki anggere lagune muni kok terus ding-ding. Jodoh Liga. Iki mau nek Bung Karno jaman saiki, Dok. Wis seorang superhero, di Pak Idam nggih. Superhero. Superhero. Pak Bung Karno kuwi. Oh. Ah dhewe wong telu ya gawe grup superhero. Oh, dadi grup kuwi ben terkenal nganggo jeneng superhero. Contone bisa Superman. Heeh. Grup telu Superman. Lha grup jenenge Superman. Superman sing iso mabur. Oh, ndelokke motone. Nang grek kleru iso tak ajar aku ra Superman ngono kuwi. Nek kleru Superman bapakku. Oh, oi. Ganti-ganti. Kumbangane kleru ra dijak. Dijakne lho kowe. Berarti trio Superman. Superman aja Superman. Superman. Oh, ketemu nang ketemu ning dalan. Halo, Men. Halo, Per. Halo, Su. Lah kan jenenge. Halo bos. Superman. Superman. Pindah, pindah. Kowe kene, kowe kene. Ya iso. Kene. Kowe ketemu jone. Superman. Superman. Halo, Men. Halo, Per. Halo, Su. Apik ya, Per ya. Apik ta, Su? Anu e, Per. Piye, Su? Eh kowe Su. Oh, Su ne kono kok. Aku wong loro. Sing penting sik kuwi mau Su. Superman. Lakon kowe. Umpama ning kene, umpama lho kowe mau nyebrang dalan gedhe. Heeh. Ana asu gedhe karo asu cilik. Heeh. Bapakne rombokne ning kono anake melu. Heeh. Asu cilik anake nyebrang, cret ngono kuwi. Bapakne asu nesu ora? Ya nesu. Sabar, Ben, sabar. Nesu. Sabar, jenenge alangan iki ra tah dinesoni, Ben. Anakku asu kok. Kowe iki kirik ya, Du. Lah ya kan ngomong toh. Anake tabrak dir mati. Nesu. Bapakne asu nesu ora? Nesu. Sabar, Ben. Dijak pisan e diundang wedhus. Kowe ngerti wedhus apa? Apa? Anak wedhus jenenge apa? Ucempe. Anak cempe? Ora ono. Ah, ora ngerti silsilah wedhus. Lho, Du ngerti. Kowe ngerti anak wedhus apa? Ngerti? Apa? Cempe. Anak cempe. Putu wedhus. Anak-anakan. Wedhus. Anak cempe. Cempe. Cempe di anak jenenge putune wedhus. Nek wedhus. Nah, kowe sesilah wedhus ora ngerti kok. Oh, iya. Kowe kewan kok ya, Ben? Wah, kewan-kewan aku apal. Apal kok? Gajah meninggalkan apa tadi? Gading. Gajah lendelik. Gajah lendelik ning ndi? Hutan. Wah, ketok. Aku helikopter. Kebun binatang. Ah, dinggo tontonan. Ah, ning ndi? Ning mburi panggung kono, Mang. Kok iso? Ah, ning mburi panggung. Ah, kok ora wiro aku? Ah, lagi ndelik. Gajah ndelike ning? Ndelike ning mburi panggung. Kok ora ono? Lagi ndelik. Tak gelek ora ketemu. Gajah sikile piro? Papat. Nek pitik? Loro. Nek ula? Ora duwe sikil. Ngopo ula ora duwe sikil? Binatang melata. Ah, kecerdasan ICU-nya bosok. ICU-nya bosok. Aki yo ICU. Ngopo ula ora duwe sikil? Gajah sikile piro? Oh, papat. Pitik sikile piro? Loro. Gajah sik apa ula?
Ulo ora dikei sikil. Kenapa ulo ora dikei sikil? Ulo nek dikei sikil nyokot. Kok iso? Kowe ulo liwatke ana sikil. Cet. Sokot mutiar kowe. Oh, ya bos. Kata-katane iki lho, kata-katane sing anu. Ulo ora dikei sikil. Ulo nek dikei sikil ya nyokot bener kuwi, bener Mas. Bener bos. Cih. Heeh. Tak belo bos, mau di museum warisa ta, tak belo. Tikus, tikus sik sikile sapa? Tikus sik sikile loro, Pak. Umi Gimus, bebek sik sikile loro. Donald bebek. Kabeh bebek sikile loro, goblok. Gak iso. Ya bebek sikile loro. Sak wong loro iki jawaban pertanyaan. Apa, Bos? Ana pitik jago, pitik babon. Pitik jago, pitik babon. Sikile pira? Papat. Papat. Pitik jago loro, babon loro, papat. Tergantung. Kok tergantung? Ana pitike jago munggah. Oh, pitike jago bar pitike jago bar tompo rapot to. Munggah. Iya. Kandhane ya. Ya, Mbak Tatin karo Mbak Ayu. Ya, loro sisan. Loro sisan Mbak Tatin. Monggo Mbak Tatin. Iya, wis. Goleki sing gedhem-gedhem iki. Kandhane ya. Iki idolaku lho, Dul. Dicik ya bojoku semene iki, Ben. Ha terus dhuwure 150, bobote 120. Dadi mlaku kaya SpongeBob. Ya terus kok kowe aja muni SpongeBob. Apa, Bos? Kowe ngece sinden pinggir dhewe kae. Nyuwun sewu lho, Mbak. Padha bojoku, Dok. Heeh. Bojoku kae 150, bobote sak 5. Heeh. Saka mburi kaya kulkas 2 pintu. Bojoku iki 150, bobote 120. Pengen diet. Terus bendino mlaku 6 kilo, 6 kilo, 6 kilo. Terus kurus. Ora iki saiki mbuh tekan ngendi le mlaku ora bali-bali. Kuwi bojomu minggat. Oh, ora diet to kuwi. Kon melu kaya bojoku. Ngopo? Melu yoga. Wah, apik kuwi sehat. Apik piye? Melu yoga kok. Oh, yoga rung nyambut gawe. Tenang kere. Heeh. Yoga rung nyambut gawe ya. Heeh. Monggo. Monggo, Mbak. Nggih, kendalu. Nggih, kendalu. Nek mau Bu Guru iki TU, TU. Kok TU? TU apa? Lho nek TU kan pegawe sekolah tadi kan Bu Guru ini TU-nya. Oh. Ngono dadi golek sekolah iki sing sabar kaya aku dhisik, Mbak. Lah pripun? Lho. Sekolah sing sabar iki angel lho. Jenengan nek mlebu sekolah SD iki jam piro? Jam 7 to? Jam 7. Ah kuwi ora sabar. Aku jam 8. Kok jam 8? Takone gurune, "Mas Aldo, kok tekone jam 8? Jenengan mboten sabar lek teko mrubut to?" Oh, sabar. Golek sekolah sing sabar. Ah, aku nek Bu Guru iki sekolah terus aku kecak iki. Ngono mergane apa? Ha iki Bu Guru SJSB. Apa SJSB? Semok depan, semok belakang. Wah, pengen-pengen. Ah, penggemare Mbak Tatin. Nggih. Ya. Nggih, napa? Nembang apa, Piai Loro? Ya. Wah, ya kuwi pas banget iki Mbak Tatin lemu, Mas Wis ben lemu. Tonjok lho. Mbak Ayu lemu, Mas Aldo ya lemu. Wah, besok ndek anak kok bal voli. Mengko terakhir arep tak jodhokke, Junet karo Prastiwi. Saestu nggih, Mbak. Cocok. Cocok net. Kuwi lho kuwi jan malah kaya lombok temumpang tahu kuwi kok. Neng aku mesake Mbak Prastiwi, Bos. Ngapa? Malam pertama mesti opnam. Kok sebab ora raja-raja untune? Ayo, tembange apa? Ya, Mbak. Mau enten pamundutan, Pak. Apa? Menapa? Gerajakan. Oh iya, dibawani Piai Loro. Ya. Monggo. Ayo dikancak lamdek kemeneh wedhus. Iki kula meng pindahan mriku, Bos. Ayo, rumah aku meng kepengin weruh Aldo joget iki piye. Ampun. Ampun, Bos. Tapi lho wingi teng ngko panggunge jugruk e. Niki yeah. Joget iso memolo niki. Mangga, Mbak. Mampiat mai. Sing neng sawah biasane. Lah apa? Anu tulung mbokmu kabotan gawoan. Eh. Piye ta? Gawat. Lho sak neng sawah kan ado. Iya iya. Iki lho. Kabotan.
aku padha karo ning bering arjo batu mau batu iki batu roek. Aku ora tau dodolanku. Wah, kaele babalan bali mlebu gawang. Ayo. Nyaram yai. Nuswan Toro Banyu di bareng ke ya loro kolon gunung wetan gunung samudra samudra ya kan gunung wetan segara ya lor bareng mleh mboten rasa. Mbak kula dites kali adem Mbak Sange wong-wong niku. Ayo dong ngadeg dong. Oh iya. Pripun cakepane Mbak Sange pengen gunung wetan segoro. Yo jiro lu. Gas gunung. Ah segoro. Malah mboten sakit kaya cah SLB. Teh yo. Iki cekono suarane ana wanune kok jero. Ayo ngucap gunung tok. Lebih wetan gunung kulon segoro. Lah iya cengkok. Kowe mau gunung kelepan segoro. Segorone dhuwur. Wetan gunung. Tanggor untu monggo. Pun lajeng kemawon wis mampir ben. Lar lan kidul alas angke. Moga. Aja tak sangga. Apik yo, Mak. Oh, apik apa? Iki nabe meng ngawur kok. Yo. Coba ben kok nginjeni. Sik wi latihan ra teko. Oh, oh, reme blom lali radien rem mundur blom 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 monggo tanah India kumel yaring taman wedhus-wedhus wadoni sik iki. Iya. Arep ngopo? Anggo ngeber Banyuwangi. Iya, mangga. Yo. Oh,
matur sembah nuwun gagrak Banyuwangi. Ya. Matur nuwun yo Mak. Mbak Ayu karo Mbak Tatin wah ngebere wis. Kok tagih sik jenengan kali Mbak Prastiwi nggih. Jelas. Haji ya. Pencintosi para netizen-netizen. Nggih. Nyuwun sewu Mbak Prastiwi. Yo Mbak Ayu Prastiwi kantun setunggal. Nggih menika Liwung. Ya. Ya, karo Mas Junet. Karo Junet Prastowo. Ini net, ini tengah yes, pasangan serasi. Serasi. Yeah. Ini artis sama net, ini artis Jakarta sama net. Ditulungin net, iya. Yeah. Yes. Yeah. Ini rabi tenan ono paling anak-anak terwelu paling. Kira-kira. Cocok ya. Cocok ya bos. Net, jajar net. Oh, rasu asu. Prastiwi putih. Weh, kuih, ngarep kuih, ngarep kuih lho. Kali ngelokan duet kali Prastiwi. Ini lho. Eh, matane. Matane. Syukur langsung jenenge matane piye awake dhewe saiki kletak-kletakan wae yo ora ah wong janjine kok duet to duet dirayu dirayu sih koyo pasangan nungke lho net waktu ku jumpa pertama aku rasa tok rayu wis gelem kok. Wah, wow. Wow. Rasa dirayu wis gelem. Lah iki wong apa anane kok nek cara wayang Antasena kok. Ora kuwi lagi arep bedake ngarep rombune endi. Dirayu net lihat ah. Iki lho mburine iki lho. Kuwi net mapan brutu net. Brutu. Lihat air mengalir. Ngono kae nek dirayu net. Ayo net. Ayo net. Ayo kuwi. Ora kuwagang Junet malah ora kuwagang. Aku berpuisi ya Ben ya. Ketika mentari terbit di ufuk timur. Kedawat esok-esok, esok-esok. Ketika mentari esok-esok. Esok-esok ngono wae. Kedawan esok-esok. Esok-esok. Dan ketika kakiku jatuh terduduk. Hah? Dodo. Jatuh terduduk dodo. Aja dawa-dawa aku ora kuat e. Dodok, dodok no. Dan kemericik air mengalir ke sela-sela bebatuan. Kalen, kalen. Kedawan nih. Berarti dirayu ya? Dirayu seperti singkat. Esok-esok, dodok neng kalen. Ngising. Wah, wah. Wah, wes. Ane orang-orang aja ini dol. Ini termasuk dol sangkut. Gek kula dol sak napa-napane dol. Oh, ra ngono. Ra ngono lah. Ngerti ya. Berarti oversize. Ayo, gek nyanyi iku dak tekan iki. Yo, Liwung, Bayu Prasetyo. Ayo, Bayu. Ayo didampingi. Wae lho. Mulai nyanyi maksud. Oh, sapa nyun sapa? Sapa rasa dhewe wae. Iya ning sing nyanyi kene, wah goblok kowe. Wah! Goblok. Eh, ra dijak iki. Dak Mbak Sane dionake goblok. Ora apa-apa aku iki termasuk umure sak dhuwurku. Ah, apa punden ya. Mumbian sing stilone arep dilarum ning anu. Ya suwane Mbak Prastiwi niku pas sak angkatan ali gunungan iki lho. Ya ora kok ya. Ya. Di engko didablingi ora apa-apa nek kare jengkelit. Heeh. Jengkelit barang. Nganggo anu barang to koprol barang to. Wah, ora ngerti aku. Biar lebih apa? Menghayati, menjiwai. Iki biyen main sirkus ya Prastiwi. Loh, Mbak Prastiwi. Biyen kan dhuwur. Anjlok, jlok mengkeret kan. Saking dure yayu ya. Yen sewu lho yu. Wedi nyawur. Kuwi dhisik iki akibat gempa Bantul. Heeh. Begitu isu tsunami ya Mbak Kidul mlayu tekan dongkel lan sikile trepes. Trepes mbujejak. Wah! Aku yo ngomongi yo ngopo. Iya Mbak. Dadi yo. Yo. Liwung. Dadi Liwung. Yo yo yo. Iya, wedhus telu melu joget. Nek lagu iki joget. Oh,
wanita kuat tangi lamun, wanita satu di antara wedhus tiga. Tetep isih ekses kok piye. Ya, ya. Bakoh. Nek aku le seneng ning ngeten iki lho. Hae, hae. Lah ning dhuwur malah kaya pramuka. Hae, hae. Enak. Ayo. Do nafsu ora aku. Wah. Ora nafsu iki minggir-minggir iki mah jijik iki mau. Ayo, sing mempeng banget wis ben. Aku pengen nek ciri iki piye lho. Lagune mesti 500-an ora katokan. Oh 500-an. 500 tanpa ketan 5 ora katokan. Ora krungu aku mas. Iya lho. Lo nyanyi ya ramu. Gimana cendol daun apa tanpa cawat yuk? Ya karo kuwi barang. Tanpa. Nekat banget. Yo mangga. Aku ning wayangane lho tau joget lagi karo Mbak Prastawi lho. Wani joget aku bos tenan. Nek ora Mbak Prastawi oh. Aku kan ngeband karo iki sale. Ini nek doro apa nek doro? Nek doro kuwi megan plangkok. Mabure piye mabure? Oh, wi sup duel. Ambles bumi kowe ya. Ambles bumi. Dorongan ya, bumi. Kacake bantere enggak ya antar. Yo, maka. Yo. Ngatur ngopo kowe? Sukun. Kok ora seneni? Seneni kowe. Syukur kowe. Seneni kowe. Ayo, Mas. Sing komandane wis diseneni kok kowe ndak. Komone anggota. Wis ora usah dikon kok disantet wae. Yo, maka. Ngopo, Ben? Ngopo? Kacake liliput aku. Rodo adoh kene anjlok ngenani sikil loro tenan lho iki. Ayo medun, medun, aku ndak tiba. Iya. Kok dolanan to aku? Adik, jangan nakal ya. Aja nggo dolanan to, Cah. Langsung wae. Ya dora, ya lalan. Men meriahi nggo dolanan. Aduh yo. Keri. Sabdo Pandito Ratu. Sing nyanyi mau aku malah tandek. Aku iki gaweanmu ya aku sing nyanyi. Iki yo weteng loro nek asli. Ya Allah, bareng ana sabar ya Allah. Piye meneh iki? Eh malah kaya ngunggahke dispenser lho. Masuke meneh. Kurang ajar kono. Lah iki, wis ben lho Mbak Yu, wis ben lho. Wis ben wis pengin tenan kowe. Kandha. Kok ketok nafsu banget aku ben. Kriye aku. Kaya piye to? Ning ya wis ben suwe ra dijunjung aku. Wah, apik ta iki. Wah. Iki kata-kata yang menghimbau iki. Kode keras iki, kode keras iki yo berarti. Ayo yo, terus yo. Dadi Oh,
Gusti Allah bareng ngono ngapura. Lagi jan. Iki ya Pak. Aku kok dadi duwe sinden pekok kaya. Kula mercani jenengan nembe niki. Mbak Prastiwi niki jan total tenan. Mau di syuting saka kono dikadoan iki mah kaya luwak anyang-anyang. Sampeyan terlambat. Mas Ardo, sampeyan nek mrisani Mbak Prastiwi lagi sakniki terus. Lah niki fane luar biasa. Wah, kene apa? Di antara sinden-sinden iki fane Prastiwi paling. Lho kok saged ngerti to? Sampeyan nek nonton wayang nganggo ana wong nganggo kaos gambar angel. Oh, nggih nggih. Fane kok opang. Gambar. Ane sing mesake sing niki. Ngeceh wow begitu Mas Triwin jondel ting ya hah padha dure ben kok tak ambonane ngeceh kok diamboni ayo dintekke merahasil yo sabda pandita tepuk tangan kagem Prastiwi. Iya. Luar biasa iki totalitas yang luar biasa. Gendong meneh Ben, ayo. Ana kono. Penake Ben. Tumat. Iki nek wedo sing guyu kabeh iki lho Ben. Ayo nonton. Ayo. Iya. Sing weteng kula ora nek iki. Luar biasa iki pokoke. Iya. Siap-siap viral kowe yu. Iya. Iso pokoke anggere Prastiwi, Prastiwi njaluk foto. Ah, paling sing foto mung bathuke tok munggah ngono. Wong-wonge cendhep banget ora. Aku lho rekane kaya foto niku Mas Seneni. Lah pripun? Ya sing dhar foto monggo, setengah badan ya oleh nopo ding jupuk ndase tok lho. Wah, ten aku ora gondas. Seneni malah. Nggih. Ning tenan Pak Prastiwi matur nuwun. I love you. Nggih, waduh nuwun I love you barang. Iya. Ha iya saking wis pokoke tenang. Oke, Mas Aldo, Mas Wisben, Mas Junet, sembah nuwun. Ya, sampun kepareng ngrencangi nggih. Iki tak neruske crita sik wis setengah siji ndak ora butul critane no. Ya, ayo tak dherekke mak. Ya, nggih. Kabiyasa swaranipun lir ombake samodra